Di. Baterai mentek. Oh, jom leret murwe. Lah selain lampu ono apa meneh, Mas? Mercon. Di, mercone. Wah, ono mercone, guys. Di. Iki. Asap lek. Oh, jajal iki berarti ini langsung ditarik ini, guys. Bocil-bocil do metu nggo barungan besar-besar iki, barungan gede-gede iki. Ki ono Agung, Dapi karo sapa sih siji iki, ora ketok iki. Rama. Iki medul opo iki? Konvoy. Konvoy. Konvoy dalam rangka opo, Ma? Menyambut tahun baru. Menyambut tahun baru, tahun baru kok. 23. Oh, esok tahun baru ya. Iya. Nah. Lagi sing metu barungan apa wae iki? Barungan loyo. Barungan loyo kuwi. Oh iya wingi kae dijenengi barungan loyo. Barungan loyo iki barungan kendhal kuwi dijenengi barungan loyo. Iki urung entuk jeneng. Barung meo. Lah, macan kobang terus meneh apa sing siji? Macan putih. Macan putih terus iki? Macan kuning. Iki berarti nggur telu tok. Berarti biasanya kan sing gowo caloro ya. Iki siji-siji berarti. Oh, lihat terus. Iki apa iki? Iki ono apa nih, Ma? Lampu. Lampu apa jenenge? Lampu laptop. Laptopmu. Iki jenenge iki lampu pop light ono laptop barang. Nah, iki berarti nek go digoke ning ngene dedhe merake ya. Berarti tiap barungan ono lampune piro iki? Telu. Oh, telu iki siji ning kene. Terus sini kene. Ngur telu tok. Lihat cangkeme ra ono? Ono. Di. Oh, yo no. Berarti barungan sih no lampu papat yo. Iki macan kuning tok sing lampu papat atau poliane ono lampu nih kabeh. Oh, yo iki. Iki macan kuning iki yo no. Neng gue dedam mana no teluyan. Dan kami ono pra jal. Di. Oh, yo no kayak guys. Oh no. Terus kayak kobang hitame. Kobang hitame. Iyo no telu. Cangkeme yo no. Anong. Lah iki murup ora? Murup. Jal diurupke, urup kabeh tak pro. Murupe kaya apa? Jal. Wah. Ndi? Iya. Baterai mentek. Oh, yo mleret. Murupe mleret. Ora apa-apa, sing penting ngejek murup. Lah cangkeme ora dimbakesan, Ma? Lah, dimbakesan to gen klip-klip. Lah iki, guys. Jare Ramamu, lampu apa mu, Ma? Laptop. Laptop, Pak. Laptop. Laptop. Lah dadi iki wis diombae kabeh. Lah selain lampu ono apa meneh, Mas? Mercon. Di, mercone. Wah, ono mercone, guys. Di. Iki. Asap lek. Oh, anu abluk tok ngono kae ya. Asap tok berarti sing ora bledos ngono kae berarti ya. Ora. Oh, nggur siji tok. Ya. Oh, siji tok. Ya sing penting kita ono mercone ngono ya. Asap lek. Iki berarti wis siap. Oh yo, sing ireng kok sing nggo sapa? Agung. Terus sing putih? Dapi. Sing putih Dapi. Terus sing kuning? Rama. Sing kuning Rama. Iki wis siap iki? Siap. Ya wis digu. Ya siap. Yo, let's go.
Oh, ini untuk merconya ini ya. Ini saya juga baru pertama kali ini lihat, guys. Jadi iki lek ngoneke piye? Bingung aku, guys. Oke. Menurut petunjuk ini untuk apa ini? Kayak cincin atau apa ini? Ini harus ditarik. Nah, iki tak tarik aja sel piye iki. Sing ditarik iki per kret. Oh, iki. Kan tarik ini. Mungkin. Ya. Oh, jajal iki berarti ini langsung ditarik ini, guys. Konvoynya sudah selesai. Iki mau untuk menyambut apa pi? Tahun baru 2023 yo. Ya. Yo pokoknya semoga di tahun 2023 full senyum. Karo apa pi? Karo apa? Bar full senyum karo apa? Karo Indonesia juara Piala Dunia. Ora melu Piala Dunia kok. Oh ya, is pokoknya dungane sing apik-apik, muga-muga tahun 2023 ya tambah sukses, pokoknya lebih baik dari tahun yang kemarin. Oke, itu tadi konvoy barungan besar, tiga barungan besar untuk menyambut tahun baru 2023 bersama dengan Rama, Agung, Dapi. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.